bingunge, apike nganggo apa, Mbak? Nganggo sing polos, Azrina polos, apa sing Azrina mewah? Bingung banget coba tak anggone sik ya. Sik tak anggone sik. Iki Azrina sing polos, iki bahane jersey nek kebesaran jarum pentul, PT antem Mbak nganggo busa tapi tipis ya toh. Marai terus nganggone. Deloken, tengah digawe runcing ben kelihatan simetris terus oval. Apik endi? Apik iki ya? Apa pilih sing motif? Ya, deloken sik. Nek iki sing jenenge Azrina polos bahane jersey. Tak nggone sing motif jenenge Azrina piyayi. Mewah ya kok piyayi iki lho, sing mewah. Nah, iki ngarepe ya toh, ngarepe dheke 3 layer dan belakangnya ya toh. Belakangnya dheke 3 layer ning enek payete. Nah, apik toh? Nah, apik endi? Apik sing polos apa sing Azrina mewah? Kayane apike sing polos deh. Azrina polos ya, iki njipuk apa asblu sayang. Bahane ra gampang kusut Mbak deloken. Lho, ya ta rada enek glossy-glossine. Apik iki ya kayane ya. Nah, gek ndak tekoni malah meneng bae iki jenenge Azrina polos. Asblu ya, wis iki wae ya apik ya. Heeh ya wis iki wae.